Lho toh, gak semangat neh. Jenengan ngapusi aku mohon maaf, saiki gak ngapusi. Tapi harus semangat ya. Tak tes dulu. Kalau saya bilang sumber petung, hai ngoten nggih. Mbak Kiki dan Mas Dandi, happy wedding ngoten nggih. Coba. Sumber petung. Mbak Kiki dan Mas Dandi. Tepuk tangannya mana dong? Nah, berarti melek kabeh. Oke. Ya oke Bapak Ibu yang saya hormati, saatnya kini akan saya tampilkan, akan saya panggil yang panjenengan tunggu-tunggu dari kemarin. Oke? Dari kemarin. Yuk, kita panggilkan artis cilik kita, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Siapa? Sing bantal. Semangat. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Pak Bambang yang sing duwe ki lho. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Aku suci upayani datan balen jeni. Wes. Sudah. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Sen. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis Itu terakhirnya ada gitunya. Ah lu mah nggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah, Iya. ini Kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue bisa. baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, Nak. awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tau. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatane, Iya. dijogo sembarange ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngoyo apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duitnya masalahnya. Ngene lho. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nok. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil ya, mobil. Gak usah akeh-akeh mobil. Kowe ya, ngerti mobil. dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Makane to, ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lek kok. ndak diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. wedding. Ini Selamat
menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge wed. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo cek karo Joko bapak Prawan. ibuke. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku asa weneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono lho. Bocah tanti tintang tintang terus bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Tantang Aja ngono to ah. Aku malu. Oh malu ya wis enggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, dongane ngantene. dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ingi. Iki saya mantan Mbak Kiki Mbak Kiki. karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Hmm. Kiki, do you love me? Are you crazy? Dia kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki, Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongakne, Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semua- marah bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semua- sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Ngocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Iya. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik kok. Terus Saling mencintai, saling menyayangi, balik neh, saling mengasihi, balik neh Jarno. saling toleransi, Yo, dan saling menyayangi. balik neh mulek karo kan. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong Iya, iya. bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Tapi angel menawa manjelane. Kan yo Maksudku ini ngati ngono, tapi iya. utek ini. Iya ning tanganmu kaya giring cempe ngerti ta. Anu iki engko Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak siap memang. Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, Lah nggawa wong tok. jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah yo. Siap maju, Pak. Pak Kapolsek timbalono ngene. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik. Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak candhak tahu teng gitu lho. Masaku. Awak dhewe iki mung loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Wah, Kalau jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sama nyambung guyu, Bu. Loh, wongnya seneng apa seneni to, Nok? Iya. Bocah uhu. Loh, sama nyambung guyu, Mas. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebone kolam koi. Ya, Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak
Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Hop, sik. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Lah, Wahyudi. yo tekono sik bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku jamannya Pak. Bapak. Ora Totot. Mas ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman. Mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Gendang rendang dan bisa. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak kandang kali bocine. Tatewu undang Drosor. Glosor. Kapolsek. Kapolsek waduh. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Aduh. Kowe Kok nggowo ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu kak. Mas. Kak. Mas. Pak Wahyudi kae ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani Wahyu. ngejak karo Kancane. Apa? Marie. Oh. Boy. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo. Ayo apa? Mriki Pak. koyo berkudara. Todot, semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Berkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Selat apa judi? Jenenge Main. Mak. Kowe kok takek. Iki anak tol-tolae, Main. Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jalto, Pak. Bapak saya dian pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Ma, main. Mau maksudnya mah dolan itu to. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Aneh loh, Mas. Nggih. Ya, ini Oh aneh. ya tirane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih, ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek ya iki. Pak Wan. Jawaban, Pak. Sampe iki ditekoni Iki Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho, Mas. Ya ya. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nak menengi maksudnya sampean iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampean iku kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja. Ayo. Jenengan namine Pak Anam. Lah, Pak Anam. Suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Selaku ya, Nam. Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu, sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Adewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Lho, Bapak Supri
Lah Pak Supri toh? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya. Lah iya. Berarti apa? Ada ning kene padha tamune, Tamune, Pak. Pak. Ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rembuk, sampean menengae nyapa, Pak? Yo kalem iki. Kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean kok menengae nyapa, Pak? Entekan kata-kata sampean. Ora iso banyol sampean. Kalem he. Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumis lho Mas lek enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo, Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah kok. Oke, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak oleh ngapur. Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtipmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wawarahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtipmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya. Nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya. Apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya. Jangan lupa kepleknya disimpan. Jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra-putrinya diawasi. Jangan sampai nanti putra-putrinya jenengan lihat nonton putra-putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa, Babin Kamtipmas, dari kepolisian kita malam ini melaksanakan kegiatan pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi, sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti. Dengan Mbak Niken Salendri, ya, Pak. matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu, biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. Oh, teng CD. Di layar kaca saja. Oh, teng YouTube, Pak. YouTube. CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo, Pak. Sampun. Seneng Pak nggih, perasaane seneng nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif dan acara Amin. ini berjalan dengan Amin. lancar. Amin, Pak. Terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi, Pak. Oke, lagunya Dumes. Dumes saja. Ya. Oh, nggih. Aduh mes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salendri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes sih piye dumes harale. Bisa so kelingan mana? Ape kenangan sing tau dilakoni Kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wani
Dong. Iso gawe nyaman. Kurang tinggi. Kurang dhuwur. Bapake. Cobi Pak, seberapa? Iseso, coba suaranya. Nggih suaranya kene. Iso ke. Coba. Iseso, sap gitu. Iseso, kayak sap gitu ya. Coba. Iseso kelingan. Awak dhewe iso ngobrol takkan newangi krasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling ngelarani. Ya, mari kita nyanyi sama-sama. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. Matur sembah nuwun Pak Kapolsek, Pak Anam, Bapak matur sembah nuwun Pak Main. Terima kasih. Nopo to Pak repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak kok mek sakmono, Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, ngondingi sulap. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora ngono. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Kok. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu niken sudah bunga Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk Apresiasi. iya, Ya. berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh. sama budaya seni, sama Niken, Niken sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan juga. berarti kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino Dewi. Nah, iki Ya. ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Ya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak mbok Kiki bilih kersa sama munggah, Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten namun mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua kita Monggo ditabui Mas diserempake Mana? untuk mempelai berdua. Belum tonda. Yo! Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. keporo nyongot Keporo nyoto. Wis keporo nyongot. Sampean keporo nyongot iki sampean iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Cahitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang ngono. Wedo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya, bendina Lah kan. kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah iya sampean. wis iki acarane mantenane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Eh,
bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah terlihat bosor ana nyambut gawe. Bugoni cinta tok. Ya ben, wis saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya dimbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, ini lho marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti jaman? Baru kok ni siapa jaman? Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand, Mas. Lah iya, ya nukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Iya. baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam barang kok yo. Lah iya. Anu Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana? Oh, Atau iya. di instansi apa? Enggak, aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya jangan berkau kompleknya Komik. coba. Komik. Kalau bicara, ya, Mas ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. Mas. BRI? Iya. Nah, ini utang-utangannya benak ini. Iya tuh. Ini utang-utangannya benak. Ini BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. CS. Campur sari. Kata kau wablok. Saya campur sari. CS ya, Bang? Klinik customer service. Tuh. Loh. Customer service. Customer jadi melayani. Sopo sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Kita kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mbak. Mboten Mbak. Dari cleaning service ya, Meneng, Mas. mboten jenengan Wah, kan. ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Lah iya. Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kamu. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lah lho. 680 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh Mas Dendi Jombang sampean sini. Oh gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to kelancang ora jawab. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja.
Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Enggak sengaja. Ketemunya mak jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek munakoe sampe abang wajahe. Duh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune ning endi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning wayangan. panggung kae langsung. Langsung. Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Pak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, di Pak. panggung. Ketemune ning ndi? Cepet, Japra. Sampe Pane nok gula ngono karo toh. aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi ki kok malah sampe engko lho ki engko mek Enggak teko. apa-apa, enggak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki engko. Ketemu enggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Iya, Kok. gitu loh. Dadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih. ngene toh. Aku Ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. ada simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebetulnya saja ini lho. Bangsat. Tata mana iki? Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki tiba. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Yes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono ae, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi ya dadi mantan aja. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku, gak nanggap liyane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh, gak maksudnya, Yuk. maksudku piye, Mas? Sabar. Sama nek ra iso meneng, Kan. tak tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir begini. Ngefans sama aku ya, Mbak? Ya banget. Banget. Kalau gitu, tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu Kawitaning Sinawang. Iya, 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 iya. Terus Nyawiji juga. Iya, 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 iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya, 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 iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo Seru aja ketongan. pokoknya. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya, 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 iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Es. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Sampai Iya, ini sebagai dokumentasi. Sampai Atau mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto Nah, dulu. foto dulu. Mana HP-nya mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu. Mas, Dalam tolong ya. foto no, Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, nengah kene. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah tolong. di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Iha ho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopo masa di sini aja sah. Loh, nggak di sini dulu, Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis ya, dipinangkani Kawitaning Sinawang ya, Nak. Oke. Awas jek apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Nikah. Sekarang, Apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya, Nak. kita tampilkan sindengan Mayangkara Iya. diiringi dengan spot Apa? jaipongan. Oke. Malang kekek, Mas. Persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh, Iso to? iso. Wah, apa laku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Bingung.
Iso kudu iso pokoke. Sini main karan renek sing ra iso. Ya to Mas. Kudu pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Mana entak dia tak turun tak tuk entak. Ampun baik-baik saja. Ana ngaten. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Au. Walang kekek menclok ning tenggo. Mabar maneh menclok nang pari. Aja ngenyek ya Mas. Karo wong wedok yen ditinggal Yo, aus. Aus.
apik ya apik. Ya. Iya. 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 Iso gampang ya Mas. Iya Dek. Ora iso ngendang. Terus rai Iso nyawang. Ora iso gadang. Walang kekek. Menclokne ngemari. Mabur duper. Menclokne sawi. Aja ngenyek ya Mas. Karo wanita. Yen kadung nesu. Ora lila legowo. Walang kekek. Menclak ning sawah. Mabur duper. Menclak ning taman. Muga-muga ya Mas. Samaya karo ora lokak. Rezekine kathah barokah. Sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit. Walang sangit. Ya nak, Sampeyan lho ngelokne. nyapon. Sampeyan apa iso njukit ngene iki? Gak iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to, Bon? Ora iso lho nak aku. Iya. Ya iya. Iya. Iso gambang. Ora iso nyuling. Iso nyawang. Ora iso nyanding. Titik men Mas. Alah wis pokok rata. Pokoke joget. Ora adil. Ya wis tadil kene. Ki nyanyine apa neh? Heh, Nyanyi? nyanyi no. Dikancani sapa? Duh, berempat dong kita. Walang sangit. Kakek. Ora itu. Oh, kene. Yes. Ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya. Ora makan, Pak. Ora Oh, makan. Pakai ini. Iya toh, Pak. Pak. Mie kok mie. Oh, Pak Ya, D. namanya, Pak. Rumah saya bakul sempol Pak D. Pak, Mbah nih. Eh? Mbah, kuwi ngono, Kong. Kuwi ngono. Apa? Lek. Kok iso celeng lho. Lek. Oh, lek. Piye to kupinge jene? Kok iso tekan celeng bagus kok. Pak di aku putune sapa? Nyanyi ya. Aku wis gedhe. Halo sapa? Dipasne sik ta nadane dipasne sik. Apa neh to ki? Iki jane Pak di aku putune sapa? Asal aku wis gedhe. Bisa melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina tansah nelongso. Pagi aku putune sapa? Enak ya.
karo sing kuwasa wedi nono pati sisa neraka waya canom tapi canom lagune campur sariana Kesenian apa tuh? kesenian ngawinan mas Wah, nyawi. daerah ngawi Oh, iya. Guksa ayo Guksa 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 Sedur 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 Barongan rai belit, asine koyo malih. Guksa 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 Sedur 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 Guksa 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 sedur ya aku putune sapa aku wis gedhe besok sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina orangku tansah nangsa aduh pade otae dodine aku Beluwe kangen banget. Saya dolanan beluwe kagen. Ya, Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho wong. anu, kowe njajal Namane lek dolanan beluk. Duduk kuwi. Agaman ireng lho. Iya. Kadang sing tak Ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikae sing lah iki mawur tira. Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis tangane sing ngowel. ngowel pe Mas Ayae. mergo gemes bila sama Tok joget. tok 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 tok. Jlang. Tok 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 tok. Jlang. Lah ya gemes pengen Wah, Jan, enak ya Mas. Enak. Manjlang. Apa, Jan? kowe pomo wonge gedhi Nok kuwi pas yo. pas. Pas lah sampean pas, kan gedhi lho. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, apa sing gedhi? Lek gedhi ngono. Oleh gedhi. Lek cilik malah wus. Ngompes. Wus. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yo. Ya. Ya, kita pemanas